Nama kula badhe ridho tindakipun anak Prabu Basukarno. Nanging menawi wonten lepatipun ingkang paman ing kepatihan kula nyuwun samudra pangaksami anggen kula dherekaken jenandika sura ngetapaken sangya para sapa Kurawa. Namung kula suwun Kurawa sak mangke sak sampunipun dumugi wonten ing arga kelasa. Sampun ngantos nunggahi tetembungan gedabyak kokan cacah rebdo tanpa guna raman inggih. Saged badhe sabiyantu dhateng jenengan ndika Prabu Karna ngawongo iya matur aku sebab nonton momo lajeng wis matur dipun dawuh dening anak Prabu Tridharma kados nderekaken jengkar maduk anak Prabu Karna ngawongo ingkang wigati menawi mangke wonten akalipun dipun semanggaken dhateng jenengan ndika anak Prabu Karna nanging menawi wonten akalipun ingkang bapa kedah majeng ngadepi dhateng pun Bima Suci Remban kula pitados kang kesagedanipun bapa Remban Durna Swami. Kula kanthi manjing teng arga kelasa monggo nggih anak Prabu Karna kula dherekaken. Semukan mawar raras wah gawe kaget atiku pirakaning para santri ora ana ingkang wani ngaget kelawan lenggai Bima Suci teko iki ana wujuding wanara ulese putih aglah ana ing pendopo pertapan arga kilasa kowe sapa ala dala yayi aja ngajak gojek lan pun kakang gajeke siadira ora lagi lali to aku kadang tunggal bayu aku anoman laku dadak tambuh marang pun kakang kowe anoman iya aku mayang Kawiyo Senggono sira lak Werkudara to aja kleru tampa nang kene ora ana Werkudara sing mapan ana ing kene ya kuwi Begawan Bima Suci kok sik to apa sadiki nglamurke wong tuwa micake wong gerang kadang sadi nganggu busono kepiye wae nanging gedhek piadeke sarta ragamu kuwi ora bakal bisa diapusi sadiri kadange pun kakang panenggak Pandhawa satring Jodipati Raden Werkudara Anoman iye yen ngono tekamu nang papan kene kowe golek yatimu Werkudara yen kowe golek yatimu Werkudara yen ngono salah nggonmu mapan ana ing pertapan Arga Kilasa. Lho kok salah? Nang kene ora ana Werkudara, nanging sing ana Begawan Bima Suci. Werkudara,
Aja kaya ngono, Yayi. Pun Kakang Prabu ning pertapan ngargo kilasa kene, sayekti mimin kepengin ngatakake marang umbiyai ngakatas sing padha kulak pawarta adol pangrungu, yen to pertapan ngargo kilasa kene lenggah sewijining pandhita anyar katon kang aran Dina Suci. Barang pun Kakang mlebu ning pertapan kaya ngopo kaget penggaling pun Kakang barang weruh jumeneng si Adi Yayi Werkudara. Yen ngono tekamu ning papan kene bakal swita marang Bima Suci. Pancene ngono. Apa ana jamak lumrahe ing atase kowe murid kok malang kadhak ning ngarepe guru. Kusik to. Niatku sakawit pancen bakal swita marang Bima Suci. Nanging bareng weruh ning kene sing lenggah Yayi Werkudara, niatku nggonku nyantrik mau gak urungake sebab si adik kuwi kadhangipun kakang. Kula balik tak kandhak ning kene ora ana Bima Suci utawa Werkudara nanging sing ana Bima Suci. Kula aja nganti kleru. Gumo bakal matrapake tandukmu Hanoman. Terus bedane apa Bima Suci karo Werkudara? Beda. Bedane nggo napa? Kula coba saiki tak takoni. Wangsulana ditakonku. Ya, tak wangsuli waton pun Kakang bisa. Banyu sing tukul ana ing godhongan wanci esuk jenenge apa? Kuwi jenenge embun. Banyu sing digedhuk dening para kawula sing ngetuk saka jroning bumi jenenge apa? Kuwi jenenge sumur, banyu sumur. Banyu sing lakune manut karo dokane lemah jenenge apa? Ing aranan kali utawa wujuding bengawan. Yen ngono kuwi bisa mbedakake nadyan padha-padha banyu nanging jenenge dewi-dewi. Mula aja nganti kleru Hanoman, matrapake marang kahananmu. Aja mung kanggo netra lair nanging gage sawangan netra batin. Seneng arepmu kuwi dudu Werkudara nanging Bima Suci. Ora ta coba mengakno permana jati sawangan sapa sing lenggah ana ing singasana adi Hanoman.